rurit tumuli ambuka pahargyan kang sanyatane Bapak waloyo mantu minisuda toh ingkang siwi binarung ing pradonga mrehas carayeng kayon sagarwa putra Wandawa tekeng dase jroning suka ingkang mugi Saraswati minangka leng-leng ramyan ingkang sasongko gumenyar mangrenggo ruming puri halep ningkang umak kapurwakan luhuraken asmaning pangeran inggih maha welas lan mawikan awinantu pangadaping sedya bismillahi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh innal hamdalah la qaula wala quwata illa billah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'du. Wonten ngersanipun para sepuh pinesepuh ingkang agung poleng pamawas miwalebing ditutul. Mrengarsanto para ulama, para kiai ingkang tansah sinayudan mring dasih kaswasih. Semrambah katur wonten sapanjenengan para tamu sadharu putri kakung kang wis kepareng ginakaken wekdalan nglonggaraken penggalih rawuh wonten ing sasana Sukota Sakuran Walimatul Urus pahargyan tali Darma Boyong Basuki pangundhuing putra teman Salim Bit mongko pamengku gati Bapak Agus Waloyo Ibu Endah Mustikawati pilenggah wonten ing Dusun Pinju Harjo RT 0 RW 0 Desa Wonosari Kecamatan Gondangrejo Kabupaten Karanganyar Tentrem ngene kepareng angunduh mantu
Sinebagya putra kinasih Bagus Resa Agneta Eskom ingkang sampun kelampan Ambujapra Mara Rayu Regita Kusumaning Tias sarjana hukum putri panjenengan Bapak Sutarno Al Rois Ibu Pajar Sarawanti ingkang wingking sanging Ingasreja Desa Plesungan Gondangrejo Nunggil Kabupaten Karanganyar Tentram Sutresna pametri budaya tulus sumrambah kadang merda muda ingkang sinebagya kelawan mulya kepareng kula sumelat terus sumalana mantek wonten samadyaning sasana pahargyan nyahak kamardikan nyaruwus kumawantun bantala rengka njajar hangga neraing subasita tilaring udanegari bobotipun kula pinatah pradapa ngembaning sasana kapitedan Sinaraya minangka widyawiyakaning pahargyan persajan wonten ing sasana enjang dungkap siang kalenggahan amarengi pamosing tata cara rinumpaka saking pangarsaning pahargyan sumrambah keluarga sumangga niwin sanggih para tamu sadharung ingkang minanting pakurmatan samiya kula dherekaken manunggu puja meminta maring purbaning Gusti ingkang Maha Widi mulai kasembadaning sedya lumadening tata cara rinumpaka sinawunga kanthi sida karya Yuan pinaka pangasditan humajaraken an Bathara Triyaksara werdine triprakawis mugia lumampah wiwitan tengan engga pungkasan mugia sepen ing pambingan manggih ing yuwana mestuti lampah-lampah lumadening tata cara rinumpaka karana sinebagya kekalih ingkang pos kepareng pinondongan pinalenggah ing sasana palenggahan saha kepareng puspurna netepi tata cara adat lupiya Jawi lumampah tumuli ingkang mangin kepareng arsa kahayatan kapisan rumentahing pangandika pasrah panampining Sri Kapargya temanten kinasarimbit ngembaning sasana piniji sumelihat tur saking keluarga kadang besan Sinarwedi risang narpa Jundaka pinanggenah amasrakan putra teman sekoron binekten pendeningan Bapak Ariyanto jumeneng kasumbul jini-jiran Bapak Eko Topik ewa semanten atur panampi pangandika pasrang Sri Kapargya teman sarimbit pinanggenah pendeningan Bapak Sudarman Kadis jumeneng wonten madyaning sasar pahargyan minangka kendali rampit Bapak Bejo Sutejo dalah panjenengan Bapak Sularto purna lampahing tata cara pangandika pasrah panampining Sri Kapargya teman sekoron manjing nungging sasana pahargyan kadang srena pramuladi muda-mudi wonten ing padegan Tinju Harjo ingkang mangka arsa nderek mangayu bagya dumateng wisudaning putra teman sarimbit pinandikan Adimas Wawan ingkang mangka minangka pangarsaning kadang sutresna linggih muda-mudi rewonya tinanggapan sinawung rena ing penggalih saking keluarga ingkang pareng hamgati sumrambah putra teman koron tata cara lepas bujang tumuli kahayatan lumadening tata cara sungkemangen jali gene kepareng arsa nyadang rumentahing Budyasta mreng Arsanta Rama Dalaibu putra teman sarimbit panjenengan Ibu Reksa Wardaya ingkang kepareng merasaken lumadening tata cara bektinipun putra teman sarimbit mreng Arsanta ingkang Rama Dalaibu ewa semanten tata cara atur ambalan tumanggaping atur panuwun pambagya kawilujengan rawuh panjenengan para tamu Sinaraya ngembaling sasana mung pareng saka tinanggena piniji sumelihat tur minangka rambataning kandha Bapak Didik Sutarto Lurah Desa Wonosari Gondangrejo jumeneng kang mangka arsa kasunggul jini-jiran Bapak Agus Supriyanto sumrambah panjenengan Bapak Wagina engga lumadening tata cara poto pakurmatan dalah sinebagya kekalih
Tondo pahargyan paripurna wonten ing sasana aripin jibile Sri Kaparga temanten sarimbit wus kepareng kaboyong saking sasana palenggan kakaliman jimpen lesung paring pahargyan kinarya asung pakaramat badhe kunduring para tamu mekaten sanggya palengga para tamu putri kakung sadarut lampah-lampah lumadening tata cara bilitan wonten ewah-ewahan kepareng pinarenggah kalis keca pardumadegan penggali sinartan angker sepuh panglipur saking kadang-kadang ngudi laras luwih tangkati Sudomo Gusti sasongko kasungan surya Prabanya sumungsum kayuwa aras rumeng sari samyo manno semengsa rira Sumarmani rosus Ujwalani rosumun marabuka candra kusuma lampah-lampah lumat dening tata cara